Memaafkan orang lain atau memilih dendam dan membalaskan dendam kepada orang yang bersalah. Kui pilihan. Weton-weton tertentu sing pancen kawit lair kui dadi kesayangane para leluhur. Pesenku mung hati-hati kepada 5 weton ini. 5 weton iki kui kesayangane para leluhure. Sik ndampingi akeh, dulur sing ra ketok akeh, bolo sing ra ketok akeh, sing gemateni ra ketok akeh banget. Dadi mula hati-hati. Transfer energi yang ada dalam hatinya 5 weton kuwi mau kuwi ditampa kanthi apik, digemakan, divibrasikan oleh sing ra ketok kuwi mau, dan semesta menyambutnya. Oke, sebelum lanjut videonya, teman-teman mohon bantuan like, share, subscribe channel Hendrik Gimbyong. Semoga channel ini juga berkembang dan bermanfaat untuk kita semuanya. Terima kasih. Aku doakan semoga selalu berkah, sehat, panjang umur, dan rezeki-rezekinya deres kayak hujan. Terima kasih banyak. Memaafkan orang lain atau memilih dendam dan membalaskan dendam kepada orang yang bersalah. Kui pilihan. Yo, terlepas itu pilihan atau tidak, sakjane neng donya iki ono beberapa orang yang pancen ditakdirke kawit lahir ceprot kui wong sing gampang memaafkan, gampang ngenai ngapura, gampang melupakan kesalahan orang lain dan kemudian melanjutkan hidup seperti biasa. Tapi di satu sisi, di sisi yang lain, ono uga wong sing kawit lahir ceprot kuwi dibekali dengan perasaan yang tidak mudah memaafkan alias nyimpen dendam. Lebih parah lagi, dendam itu terus diputar dalam hatinya, terus diolah menjadi energi, jebret wong sing didongake elek, wong sing disumpahi, wong sing dipucek-pucekke cilaka kelakon. Nah, kuwi pancen ono. Apalagi weton-weton tertentu sing pancen kawit lair kuwi dadi kesayangane para leluhur. Weton sing ora gampang ngelalekke apa yang sudah dilakukan oleh orang lain, baik itu kebaikan atau keburukan. Nah, iki ono 5 weton sing tipikalnya adalah pendendam banget. Dan hati-hati. Pesenku mung hati-hati kepada 5 weton ini. Yo, angger kowe duwe salah, kowe duwe kleru karo 5 weton iki, segeralah minta maaf. Karena apa? Karena pada dasarnya hati mereka itulah hati yang sangat mudah untuk memaafkan. Dendame segede gunung Merapi, segede gunung Galunggung, segede gunung Krakatau, yen awakmu wis njaluk ngapura kanthi tulus ikhlas, maafkan saya, langsung brol, dendame musnah ilang. Kuwi tipikal tipe 5 weton ini. Ning kosok wangsule, sebelum kowe njaluk ngapura atau bakal mungkin berdrama-drama, bersilit-silit yo, berdrama-drama ra karuan, golek benermu dewi malah playing victim. Nah, jangan harap kelima weton ini akan memaafkanmu dengan cul orang. Yang ada dendamnya itu semakin membara. Yo, dendamnya tambah dino tambah murup. Kaya sing tak aturke mau. 5 weton iki kuwi kesayangane para leluhure. Sik ndampingi akeh, dulur sing ra ketok akeh, bolo sing ra ketok akeh, sing gemateni ra ketok akeh banget. Dadi mula hati-hati. Bukan mergo weton iki sekti mandraguna, ora. Weton iki duwe energi sik narik welas asih bab-bab sing ra ketok, narik simpati bab-bab sing ora ketok, wong-wong sing ora ketok. Nah, ketika berhasil narik simpati sing ra ketok kuwi mau, menggalang sebuah energi untuk mewujudkan isi hati 5 weton kuwi mau. Mulane sing hati-hati, penjaluku sing hati-hati yo. Sekali lagi kepada 5 weton iki, yen awakmu duwe salah,
njaluka ngapura kanthi apik-apik. Pada dasarnya walaupun mereka itu pendendam, sangat-sangat pendendam, tapi mereka itu aslinya pemaaf banget. Cuma yen awakmu ora minta maaf, ya kaya mau kaya sing tak aturke, playing victim, malah ngewer-ewer, malah drama dhewe, malah sakarep-karepmu dhewe. Wis ditenono. Dungane weton 5 iki kepada orang yang bersalah, sing nunjem neng jero ati, sing nglarani ngantek nuncep neng pulung ati. Wis tibane mung apes, tibane mung cilaka, tibane mung nglarani awakmu dhewe. Mergo apa? Ya kuwi mergo kuwi mau sing ndampingi 5 weton kuwi mau luhure iki ora pain-pain. Sing nyenengi 5 weton kuwi sing rakyat kuwi ora pain-pain. Transfer energi yang ada dalam hatinya 5 weton kuwi mau kuwi ditampa kanthi apik, digemakan, divibrasikan oleh sing rakyat kuwi mau dan semesta menyambutnya. Wis kuwi sing hati-hati. Nah, 5 weton kuwi apa wae? Aja kaget. Sing pertama, Setu Paing, rajane. Sing kedua, nuwun sewu ya tak sebut meneh sing wingi tak sebut, wingi tak sebut meneh, saiki tak sebut meneh. Jemuah Legi. Kuwi moh pati. Nah, sing ketelu, Selasa Wage. Sing kepapat, Jemuah Pon. Dan sing terakhir, Setu Kliwon. Nah, hati-hati yo karo 5 weton kuwi mau. Yen awakmu duwe kleru, duwe salah, lebih baik rendahkan hatimu, rendahkan atimu untuk njaluk ngapura. Ya, ojo ngantek gawe kesalahan pindho. Mergo tak baleni meneh. Kelima weton ini asline artine apik banget. Asline atri penuh welas asih, penuh kasih sayang, pemaaf banget. Tapi ya kuwi mau yen awakmu rung njaluk ngapura, ya ibarat dijebol rambutnya sak helai aja, isine dendam. Ngomong satu kata saja isinya dendam. Dan eleke kuwi mau ya dendam kuwi mau diamini karo sing ora ketok, diamini karo sing momong. Dadi sekali lagi sing hati-hati kepada 5 weton ini. Dan iki wis gawan bayi ini ora iso dirubah, ora iso dikapak-kapaki. Anane ya mung diintrospeksi diri. Wis ngono ya. Wis salam rahayu. Hai guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel Hendrik Kim Yong. Mantap!